Astabrata ready selalu. Bambe pada malam hari ini. Wah iya. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Nduk anakku sing tak tresnani, anakku sing setinik-tinik, nduk anakku limbuk. Ana dawuhmu apa, Mak? Ora lali ya nduk angka sepisan. Ya kuwi ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Oh ngono, Mak. Krana awake dhewe isih diparingi keberkahan lan kenikmatan, becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Oh ngono, heeh. Moka tanpa nikmating pangeran, aku karo kowe anakku limbuk bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Wah, iya kok, Yung, iya. Banjur bengi iki sowan ana laladan ngendi lan mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nduk. Bengi iki aku karo kowe sowan ana ing laladan dusun Mbambe, desa Mbambe, kecamatan Driyareja. Oh ngono. Iya. Adicarane ya kuwi bersih dusun, sedekah dusun. Oh ngono. Heeh, ana sing ngarani nyadran, ya rasulan, ayo. Seje desa mawa cara. Oh, tiap desa beda-beda leh ngarani ya, Mak. Ya pancene kaya ngono. Oh iya, heeh. Bersih dusun utawa sedekah dusun, janjane tujuan adicara sejenis kaya bersih dusun, sedekah dusun ngene iki tujuane lan manfaate apa to, Mak? Ngene ya, Nduk. Tujuan acara gelar bersih dusun utawa sedekah dusun kuwi janjane mengaplikasikan nilai-nilai luhur sing terkandung ana Pancasila sebagai dasar negarane awake dhewe. Oh ngono. Isa contone piye? Tuladane piye yo? Ngene. Tujuan acara bersih dusun ing antarane siji ya kuwi syukur marang nikmating pangeran kang wis diparingke marang wilayah sing gelar bersih dusun kuwi mau, contone nyukuri hasil panen lan liya-liyane. Ngono, heeh. Tujuan pertama iki mau menekankan rasa syukur jumbuh karo nilai Pancasila sila pertama. Oh ngono ya, Mak. Iya. Terus angka loro. Angka loro tujuane bersih dusun uga dadi ajanging silaturahmi, ngraketke tali paseduluran. Oh ngono, heeh. Sing ora tau kumpul tanggane dadi kumpul karo tanggane. Iya, Lah tujuan angka loro iki sesuai karo nilai Pancasila sila kedua. Oh, kemanusiaan yang adil dan beradab. Heeh. Sabanjure tujuan bersih dusun angka 3 ya kuwi bersih dusun mengajarkan tentang persatuan dan kesatuan, ora nyawang bedaning agama, suku lan golongan. Oh iya, kabeh bersatu padu kanggo mensukseskan adicara sedekah dusun kang kagelar ana ing dusun Mbambe kaya bengi iki. Oh iya, Lah tujuan ketiga kuwi ya sesuai jumbuh kelawan Pancasila sila ketiga, persatuan Indonesia. Tujuan angka 4 ya kuwi dengan adanya bersih dusun utawa sedekah dusun, warga masyarakat dilatih untuk saling menghargai pendapat orang lain. Contone nalika rapat lan sarasean nentokke bersih dusun tahun iki pengen gelar acara apa wae. Oh ngono. Kabeh padha urun rembug kanthi diwasaning pamikir untuk menghasilkan tembung mufakat
tujuan keempat iki jumbuh kelawan nilai Pancasila sila keempat. Oh iya musyawarah. Heeh. Lah banjur sing pungkasan tujuane bersih dusun angka 5 ya kuwi bersih dusun utawa sedekah dusun dadi ajanging introspeksi diri mulat sarira angrasa wani. Iya. Kira-kira setahun duwe salah apa karo tanggane? Iya. Duwe luput apa karo tanggane wekasane kesalahan lan keluputan iki mau disuwunke pangapura dimen rukun ing tembe mburine merga warga masyarakat ing Bambe iki wis ngrumangsani ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan. Tujuan bersih dusun angka 5 iki uga cocok lan pas karo nilai luhur Pancasila sila sing pungkasan ya kuwi sila angka 5. Wah iya ya mak iya. Mula wis sak wajibe awake dhewe ngaturke panuwun. Iya nduk heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Iya, heeh. Kunjuk sapa wae, Mak. Nuwun inggih menika kunjuk ingkang angka setunggal pepundhen kula Bapak Kepala Desa. Oh ngono, heeh. Bapak Mujiono sarjana hukum. Iya. Uga ngaturke panuwun kelawan Pak Kasune kene. Iya, yen ora kleru asmane Pak Budi. Iya. Uga ora lali Bapak Ketua Panitia Pak Sutikno, heeh. Sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal. Lumeberipun dumateng sedaya warga masyarakat ingkang lenggah mapan wonten ing Bambe ingkang sampun paring kapercayan dhateng kula sakanca anggenipun gelar-kelir nggantung gong mapan wonten ing dusun Bambe mriki. Oh ngono ya, Mak. Wah, luar biasa. Bersih dusun sing kagelar dening warga masyarakat Bambe digelar ana ing sasi Ruwah. Iya, tembunge wong Jawa mbiyen ruwahing luru warwah. Iya, Kembali ke benang merah ana ing adicara tasakuran bersih dusun sedekah dusun iki sing kagelar dening para warga masyarakat ing dusun Bambe. Heeh. Biyung ndongake apa? Dongaku banyu mili kok, Nduk. Ngono. Muga-muga sak rampunge adicara wayangan dan seluruh rangkaian adicara bersih dusun Bambe dadiya dusun sing baldatun thayyibatun barapun gofur gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Muga-muga sing sadurunge acara bersih dusun iki diparingi lara karo sing gawe urip bubar bersih dusun muga-muga larane enggak diparingi waras. Allahumma amin ya rabbal alamin. Uga-uga bocah sekolah adik-adikku sing sekolah bubar bersih dusun dadiya bocah sing pinter miturut bangun miturut karo wong tuane. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sing durung nemu jodoh muga-muga bar acara sedekah dusun ndang nemu karo jodone. Allahumma amin. Muga-muga warga dusun Bambe sing kejiret utang muga-muga bar sedekah dusun sing ngutangi lali. Allahumma amin. Kok sing ngutangi lali yo enek lho Nduk ngono kuwi wis mesti ngutangi karo kancane ning diikhlasne no yo akeh. Lah iya hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal
mung Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru wong Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan Adicara bersih dusun kang kagelar dening warga masyarakat ana ing dusun Mbambe wis diwiwiti awit dina wingi kok, Nduk. Oh ngono, Wiwit Jumat pagi. Iya, wis kagelar kataman Al-Qur'an. Bengi uga disambung ya kuwi adicara selawatan Mbambe bersolamat. Iya. Uga mau esuk uga wis kagelar barikan. Oh iya, barikan ya apa to, Mak? Nek wong Nganjuk ora pati mudeng ya wis sejenis slametan. Oh iya, Iki lho, sugihe wong Jawa ki ngene iki, seje desa, seje leh ngarani. Oh iya, Ana sing ngarani barikan, slametan, genduren. Intine padha ning beda daerah, beda penyebutan. Sugihe wong Jawa, sugihe wong Nuswantara ki kaya ngene iki. Oh, khasanah budaya. Ya, saiki kaya tembung sego. Kuwi nek ning Jawa kuwi jenenge macem-macem. Oh, ngono. Pari, ya to, gabah, sego. Sego yen siji jenenge upa. Oh iya, Sego nek garing dadene kerupuk jenenge karak. Oh iya, menir. Iya, Dewe-dewe. Dewe-dewe jajal ning Inggris kono, ya nggur rice no. Oh, ya nggur kuwi. Contoh meneh, apa mangan? Iya. Kuwi bahasane macem-macem, basa Jawa kebak ing unda-usuk. Unda-usuke dewe-dewe. Dahar, nedha, maem, mangan, badhok, nguntal, nyekek. Oh iya. Ngono, jajal ning bahasa Inggris kono. Ning Inggris kono. Kowe arep kirik sing mangan, wong tuwa sing mangan panggah eat. Oh iya, ngono ya, Mak. Sugihe wong Nuswantara sing kebak tata krama ki ngene iki. Iya. Oh iya, mau esuk kagelar barikan disambung mayangan awan awan terus iki acara puncake ya kuwi wayangan. Oh iya, wayangane siang malam no. Oh iya, wis dadi tradisine adicara rutinan para warga masyarakat ing Mbambe ya, Mak. Pancen kaya mengkono, ternyatane iki awake dhewe ya sowan komplit. Kanca-kanca sanggar seni Astabrata, iya, kang mijil saka Kutha Angin, iya, Ngadipaten Nganjuk, iya, nderek Udu Salam, nderek Pitepangan. Lah iya, awake dhewe nggur dalang saka kutha sing cilik no. Oh iya, ana paribasan Adoh Ratu Cerak Matu. Iya, Dadi ora iso nek kon ndaki-ndaki ya wis sakanane ngene wae ya no. Iya, sing penting nyambung seduluran. Wah, luar biasa. Ternyatane kanca-kanca saka sanggar seni Astabrata nyambut gawene bengi iki semangat ya, Mak. Semangat wong delok keh poso kok, Nduk. Lah iya, delok neh poso ora tanggapan merongos ning omah sewulan. Oh iya, Lah iya, ya ora apa-apa poso dienggo nyedake ati nang Gusti Allah. Lah ya pancen kaya ngono kuwi kok, Nduk. Lah iya, Ya, Nduk, piye? Iki saka kersane Bapak Lurah kang sarta sedaya panitia kang sarta para warga masyarakat ingkang mapan ana ing dusun Mbambe awake dhewe sowan mrene ora ijen. Nanging uga nganti para kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi sedulurku tuwa Mas Komet kang sarta Mas Dodok. Oh iya, saka tlatah Bojonegoro. Iya.
diaturi minggah ana ing pepanggungan supaya ikut andil ngregengke swasana bengi iki ya Mak. Desa Pati nganggo aja dipleroki iki rama seger ya, Nduk. Iya. Maka Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya Clorot. Alhamdulillah, wilujeng dalu Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Mas Da Akbar. Panggih melih Mas Dangu, mboten panggih sampean wah saniki panggih melih remen sanget kula. Nggih, remen nggih Mas. Nggih. Napa melih suasana malam hari ini istimewa, Pak? Istimewa. Luar biasa. Kula nembe sepisan teng mriki niku wah sambutannya niku luar biasa estu, Pak. Luar biasa nggih. Nggih. Wah. Kados pundi Mas contonipun Mas? Piyayi mriki gapyak semana, Pak. Wong-wong Mbambe mriki nggih. Nggih. Oh. Kula dicek langsung. Halo. Parkir. Halo. Loh, iki urusanmu apa kok takok halo-halo ki lho. Nembe mriki mawon parkiran langsung dugi mriki. Nggih. Alhamdulillah kula dilebetke teng sekolahan PAUD. Apane murid PAUD sakmene gedene iki ya apa ana lho. Gumun lho piye? Kursine cilik. Lek kowe mbok lungguhi pas lha aku. Pak Lurah kebacut to. Bacut piye? Bacut piye kuwi menyalane Pak Lah Lurah. iki lak kelase. Iya. Awakmu go nang kamar mandine to. Wah, apik to? Piye apik piye yo jane apik. Lah terus Tawange ra ono kuncine kok. Dadi Piye? aku bingung tapi aku wong lanang duwe akal. Akalmu piye? Masuk, Heeh. lawange tak slendeni awak, Heeh. pipis. Lah terus lek wijik piye lek cawi? Bareng pipis entek. Heeh. Bingung aku. Bingunge piye? Siduke kadon dadi sikilku. Iya. Ayo ngono kuwi awake dhewe iki bersyukur. Bersyukur. Sowan mriki alhamdulillah ditimbali niki matur nuwun. Dalu ki lek mboten ditimbali warga mriki. Nggih. Kowe ning omah merongos enek tanggapan. Kuwi lak awakmu. Lah kowe apa enek tanggapan? Oh kene serabutan. Serabutan kok sombong ya Lah Mas ya. nggih to. Oh alah ngaturke sembah nuwun pokoke kula nggih remen nggih bersyukur. Nggih. Mlebet cek teng mriku mlebet teng gene PAUD napa niku wau? Mustika Sari napa-napa wau? Dikasari kok jamu. Paut tok mesti kasari. Alhamdulillah seneng kula ngilingi jaman biyen cilik kula nggih ngoten niku mlebu PAUD. Mlebu PAUD? Nggih. Mlebu PAUD kula pun gedhe guru kula geblak. Lah ki masa sakmene gedene PAUD terus umben nek kelas 6 kaya apa? Mriku blek sambutane Pak pasugatane Banyu Mili. Nek manggak-manggakne seniman nggih Mas. Estu piyayi budaya remen kalih budaya nggih ngeten iki. Nggih leres. Kacang mlebet, keripik mlebet. Lebet. Sing kula gumuni gedange, Pak. Gedange napa Mas Dodok? Gedang Bambe sak lengen-lengen ngeten lho, Pak.
Gedang sak lengen-lengene sing mangan sapa? Ya semangan ya aku ki buta kok iso omonganmu kok iso. Niku napa to ngremenake, Pak? Nggih nyenengne. Nyenengke kalih piyai mriki nyedulur ngoten niku. Nggih. Sapa nemelih jenengan pun disuguhi kopi dereng. Oh, kopi. Piye enak ta? Enak iki. Oh, kopi kula weh. Enak to yo An? Sangit tok, Pak. Kleru paling bubuke. Neng kula syukuri, Pak. Syukuri no, harus Wong disyukuri. kabeh niku sedaya rezeki, Pak. Nggih. Heeh. Mboten saditampik disyukuri mawon alhamdulillah. Nggih. Jenengan pripun pawartosipun, Pak? Alhamdulillah donga sampean Mas, Nggih. sehat walafiat. Nggih. Diundang warga masyarakat Bambe Bambe. nek dienggo sangu poso. Amin alhamdulillah. Iki kan badhe mapak poso to nggih, Mapak Pak. Nggih. poso. Alhamdulillah awake dhewe saged ditimbali mriki. Heeh. Asline, Pak, niki kula mireng info. Infonya apa itu? Info asline Piyai Mbambe samanten kathah niku pengen ningali setunggal sinten? Sinten? Jenengan tok asine. Lho. Dalang. Nggih napa mboten, Bu? Anda. Jenengan sing pertama, sing kedua kula. Lho tenan warga mriki. Tujuane Mbambe mengadakan wayangan siji, pengen nonton Mas Akbar, loro Mas Dodo. Mas Dodok dagelane. Lah kula warga mboten mantuk dintosi. Dintosi. Nggih ngantos sak rampunge mangke acarane. Nggih tresno kok. Kresna ngeten iki. Apa to, Lek? Lah aku gak Kowe nek dodol sosis kono lho, Lek. sosis gundulmu. Lah kowe tak sawang-sawang maca kok kaya bakul sosis wis. Wedakku keputihan. Kowe nganggo wedak apa dina iki kok keputihan? Biasanya kan lah tulip. Wah. Aku cepet-cepetan. Lah mau nganggo apa? Tepung kanji. Lah tak share. Ora apa-apa karek goreng kuwi kok omonganmu kok so. Ora gedang. Dereke Mas Da Akbar lho. Ndek. Dalang muda bertalenta. Ya to? Derek nang ndi nang kono mbok derekne apa? Maksudnya melu pakelire Mas Akbar ngono lho, Oh Mas. iya no. Dereke Mas Akbar kudu awake dhewe ketok performa sing apik. Betul. Aja ngisin-ngisini. Dalang muda dari Nganjuk. Anjuk. Di samping sebagai dalang beliaunya adalah seorang pendidik, guru sampingane. Loh, wis bagus, ganteng, resik. Ya toh, cerdas, pinter. Oh, apa cukup mobil wis duwe. Ning sayange siji. Apa kuwi? Rung di pacar. Ayo kuwi. Ora tuturane. Ngene ya Mas, aku ki kok ora duwe pacar ki mboten. Lah pripun? Ada pepatah mengatakan itu kejarlah karir dulu. Tanggoku ngejar karir nganti umur 24 ra rabi-rabi tak dari Mas. Nah, Ketuweken malah rapayu. Ngono lho Maksudnya nek Mas. fokus karo satu wanita itu malah rusak pikirane. Lho aja kaya ngono malah kuwi sing Nek fokus becik. karo satu wanita engko malah buyar mergo ora sida nggoda karir. Wah, iki keliru Betul iki, pemikiran sampean. Nek satu dengan wanita berarti sampean setia. Ngono. Mongko wonenge alam donya nyuwun sewu lho, Mas. Dibagi utawa diciptakan itu berpasang-pasangan. Betul. Enek awan, Bengi, lho, enek Sumarno, enek Sumarni, Sumarni, enek Wanto, Wanti, enek Rempelo. enek Ati. Membleset aku. Bleset ya potong 500 ngono kok rewel. Mula awake dhewe ngeten iki kan napa to Mas? Nyambung silaturahmi. Nggih to? Jenengan saking Nganjuk. Saking Nganjuk, Kula saking Bojonegoro. saking Bojonegoro. Lah delalah kok panggih kalih Piyai Mbambe. Bambi. Lah niki kan ngraketke paseduluran. Seduluran. Wonten persatuan dan kesatuan. Mula sing rawuh nggih tiyang kathah bermacam-macam. Heeh. Wonten Pak Lurah, Heeh. Bapak Kepolisian, Bapak TNI, Heeh. enek Pak Bayan. Sing tak senengi iki ning kene siji prangkate. Heeh. Mbak Meme. Sapa? Mbak Meme. Mbak Memeng apa, Mas? Carik no. Oh. Wis Meme. PNS ayu putih resik. Aku rabi to. Eh, Kono masih rapi ya golek-golek wong to. Mbak anggap aku demit ora wong kuwi. Aja ngaku. Omonganmu. Lho ngene iki lho gak piye semanak kali Mbak bayi mriki. Mbak Meme sing ndi? Mbak Meme Carik wis terkenal ning kene wis jek single jek enom. Ingkang pundi? Pinter. Mbak Meme kok ora ngerti sampe ditimbali mriki kan ngerti sapa to sing nimbali mriki? Ya, Perangkat Pak Lurah ya ngerti, Bapak Mujiono nggih mboten? Pak Mujiono, Pak nggih. Mujiono piyayine Kok ora ngerti kabeh to? saurunge aku rene iki wis tak survei. Oh, iya cah nganggur. Tak nganggur kudulmu no. Sing Ya putih paling ta? gak disurvei. Sing pundi Pak Lurah? Menika Pak Lurah Mlijung dalu Bapak. Ngerti apa ora? Gak. Lho piye to kok? Lho ancen ora ngerti yo. Menika panjenengan ingkang ngagem kaca tes. Pak Lurah kang pundi ngaku, Pak. Lho kok ngaku iki omonganmu. Lah, piye? Kowe iki dagelan apa begal?
Pak Lurah kok mau kon ngaku. Sing ra ngerti iki kowe takok sing apik nggih Mas nggih. Leres. Lah takok sing apik piye? Nyuwun sewu. Nyuwun sewu, Pak. Ingkang Bapak Ingkang Lurah. Bapak Lurah, Ingkang pundi nggih? ingkang putih ayo. Ora sake ya ayo. Nyuwun sewu panjenengan ingkang pundi nggih? Menika wabile kula badhe petapan kali panjenengan. Kula tem mriki nggih nembe pindah mriki napa to tembambe niki luar biasa. Pas sebutane nggih luar biasa kali penduduk Jambi niki alhamdulillah. Napa menika kula sakit tapi Bojonegoro. Napa piye ya kayak sampe sering Marai wong cah goblok ya alon-alon. ora enek cah goblok kok ngaku iki piye. Anjene aku rada goblok gak, Dik. Ah, maka menika Bapak Lurah. Kula sinten, Pak? Lho. Piye mau kata-katamu? Sinten piye to? Nyuwun sewu ingkang pareng Bapak Lurah. Nyuwun sewu ingkang Bapak Lurah, Kang Putih, Pak. Pak Mujo. Oh, jenengan. Ah, menika Pak Mujion. Ngapunten nggih, Pak nggih, radi randat. Ngapunten niki wau kula mampir. Mampir ning ndi lho? Ah, engko tak WA. Ning ndi? Mampir ning ndi? Wih, nggone apik, Pak. Aku Wisata. gong roh, aku Gon wisata. Aku roh gresik roh medane kaya ngopo. Engko tak WA. Enek tempat wisata. Ada Apa Oh, jeneng? tempat wisatane jenenge apa? sama Lea. Cus. Oh, grombolanmu kono tibake. Loh, lah kuwi kabeh anggota Apa jenenge, Mas? sama Lea. Ki apa kuwi? Wisata Wisata apa? Apa wisata pariwisata? Pariwisata. religi, apa? Pokoke nang kono Pantai-pantai. pantai gundulmu. Gunung. Gunung enek. Hutan. Hutan enek. Jurang. Jurang kolo-kolo. Kok iso kala-kala ki wisata piye to, Mas? Halah engko tak WA. WA, wah piye to kon? Pemandangan alam. Halah yo gak penak karo Pak Lurah engko. Kok iso nyapa lho, kok iso kowe ape piye? Apa piye yo ngene tok. Lah wong kowe kok Lah kancane menghibur wong loro yo gantian to, Do. ngene lho, Mas. Kowe ki aja nglangkahi sik. Awakmu sing ngejar niki sapa? Sampean. Ya paling gak disapa dulu sing nderekke sampean sing nimbali rene iki Pak Dalang, Mas Da, Akbar. Lah kok pengen nglangkahi madhep rono, kowe pengen kualat kowe. Syukur kowe. Dadi jambu monto kowe. Mente. Mente kowe. Pak Godong wis salaman, wis uluk salam karo aku. Heeh. Mente monto. Sapa? Lho. Lho, Kok sapa piye? Dari kok nyopo? Dalang ki senajan nom ning kuwi dituwekne ning gone pakliran, Mas. Tuwek sampean. Kok iso dituwek-tuwekne ngono? Lah piye to, Do? Bocah ki ora duwe adab unggah-ungguh tata trapsila to. Mas. Aku iki nuruti omonganmu. Ya paling gak ditakoki sing apik, sing becik nganggo basa Jawa krama sing alus. Nyun sewu napa panjenenganipun dalang? Injis. Dak. Injis. Iki basa Alus. alus. Injis. Sing leres mboten injis. Lah napa? Injrit. Oh. Injit ki ora. Injit ki ngene lho. Injit. Kok iso Sehat ya Mas nggih? Sehat no. Secara ekonomi sehat, secara fisik sehat. Penting. itu. Alhamdulillah. Amin. Mas Tutuk sehat? Alhamdulillah sehat, Mas. Yoko-yoko sehat sedaya nggih? Senajan to jujur mawon radi arang-arang to jope nggih. Kula malah blas. Len nembe niki. Lah wong padha-padha rajope kok Pantene teng daerah Bambi menika. Sik ndi. Bambi. Babe gundulmu. Dusun ndi ta ki? Menika dusun Bambe. Bambe, Mas. Bambe desa Bambe. Bambi. Piye? Bambi. Mbak, Wah, mbok idone kau. ora Mbak. Mbak, B. B. Bambe. Bambi. Mbak. Ha? B. B. Bambe. Bambi. Bambe. Bambi. Masaku. Lambe lek ora tau di sekolah. Cuaca rendeng jarang tanggapan diparingi rezeki karo warga masyarakat. Bambe. Mula salam uluk salam dhisik. Injih, Ndonga apa? Nggih, matur sembah nuwun Mas Da wedalipun.